Iki mumpung minggu rano aktivitas aku ngewangi Pak Emak nek sawah iki. Iki ana gedang mateng nek sawah, gedang susu iki. Wah, enak tenan iki. Mangan loro sik terus mangkat nyebrut mari. Lah nang nggon aku jenenge nyebrut ya. Ya mbok sih ana sing ngarani ngerit apa-apa kuwi. Ngene iki wae lah kemenge, boyoke sing ora kuat. Pemenang pas wayah panas kae. Nyuanteng boyoke. Nek biyen ki modele di drepe tangga-tangga. Ning saiki wis jamane wis ora kaya biyen. Dadi wis ora ana wong drep ya ana siji loro. Terus iki wis dipeki wae. Dipeki aku, pakku karo makku ki. Ning makku urung teko ki. Engko paling teko kari nggawa kiriman ge Madang. Lah iki kirimane teko terus ngaso sik. Enak nggon aku ngarani iki laut. Nah, laut ki istirahat, mangan, madang-madang wis enak tenan madang ning gubuk ngene iki. Iki nek dhuwur gubuke nek klopo, degane duwe di. Engko lega tak po enak iki. Wah, kayane seger degan ijo. Wis aduh nikmat tenan iki karo silir-silire wangin iki. Iki mau dikirim jangan mbayung karo mbacem tahu tempe. Wah, enake. Karo digawe kopi ireng masak lodong. Wis mantep tenan iki. Wis sedina tenan kok ning sawah. Lah alhamdulillah aku serampung mangan langsung ngombe iki. Wah, gedange jelali. Wah, gedang susu ku sak enake iki. Nek nggon aku ya lumayan larang sih regane. Enak wongan. Legi ya. Wah, jenenge susu ya. Ngendi-ngendi yo enak. Mantep wae. Alhamdulillah. Sesuk wis gare goleke sing ngedos ki. Dadi sing ngedos ki diburuhke harian. Hariane ya 100.000 tekane 150.